Misuk iki ana apa to, Mbak, kok geger karo tanggamu? Wong ngutang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne setengah juta sapa wong gelem? Se. Utang 500 kon balekke setengah juta. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya, terus Lah kok bengi-bengi moro omong aku kok nyaur setengah juta ini. aja gelem, Mbak, aja gelem. Kuwi ape ngakali sampean kuwi tanggamu. Aja gelem. Tanggomu kok ya ngono kuwi. Ora ono, Mbak, tanggoku iki malah nak utang ora gelem dibelekke. Ketun aku ngene iku ora kabeh aku utang nek. Utang 500 kok balekne setengah juta. Iya, Mbak, sing luwih ketun meneh malah tanggamu, Mbak, sing mbok utangi. Ketun. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikencung. Puas. Lho kok jaran. Anja. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Sida potel iki boyoke. Ika, yuk. Yuk. Gue serius. Sama. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Buah manggis iwak bekicot. Pancen kue manis tapi wis ra nyokot. Kapal meleot taline kenceng, bukan aku sing gak nyokot tapi kue sing ra ngaceng. Tuku kloso lali ra digawa. Piye kon krasa terah nggonmu angga? Moto picek diraupi balsem. Gedemu sak cecek jok kakan cangkem. Ora enek ceritane wong lanange kakean cangkem. Wong lanang lho cangkeme sitok. Delok wong wedok cangkeme pira? Anja. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ayah, Ngapa, Mah? jangan lupa mbaduk lo ya. Sing dibadok apa? Nanti sama nek gak mbaduk, sama kok cepet mudar lo ya. Lah kowe masake ora dina-dina mau ngulek-ngulek HP, luput HP dandan mbok kon badok. Ya, terus nak ayah mudar, terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enek sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya. Alah gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang enek ra badok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan no ya. Tenan. Lah, mur Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku cintaku muah. Salam. Jaluk dijole bojo ngene. Dek, kalau sudah jadi istri abang, harus siaga ya. Siaga apa, Bang? Siap gaya apa saja. Sepurane ya Dik, ini aku kilap. Pisan kas, Mas. Sampean lek gawe loro atiku nek. Lah nyapa? Tak kandakno bojomu. Kandakno ora wedi ya. Lah aku karo sampean tau adus bareng. Trimo adus bareng ya. Siap ora? Aku adol lek bojomu. Yo panggah siap po. Padula muni sak senengmu. Ayo.
balenono ning galo ratiku. Aku ora kaget suaramu koyo ngono iki asli gertak tok. Mergo wedi kelangan aku. Iya ya. Ini parahnya. No.